iki wong wedok ning kene iki wong lanang mangane mugur karo kopi stok sorene liyo-liyo delok nang omah iki aja boros-boros ning kene menggawe rekoso gue video kirim nih lo. Omong wong-wong ning kene jere begawe harian 1000, 2000. Raro mangane mugur wing iki lho Le. Ha, sego putih iki lho. Brambang renek, lombok bosok. Kok enake wong-wong ning ngomong harian 1000, harian 1000. Rene yo lho, rene yo nek pengen ro. Begaine ning kene begai rekoso.